kencar-kencar padange biyu. Wah, jembar banget kutha Gorongalengka. Niki wis wanci bengi, wah endahe kaya ngono disawang saka dhuwur biyu. Wah, pancen Ratu Sekti ya sugih Dasamuka. Nanging apa yen aku ndelik luwih dhisik supaya aja kawanguran laku. Mamring tatanana sabawaning titah namung cantaka ingkang munying balumbang sawung kluruk ingkang meling-meling hamlingi hamlung kaya-kaya ngelingake dumadining lelampahan ingkang sinandhang risang Dewi Sinta kaya rinujit keteking jantung lamun to mulat bermara ya kumbang ingkang ngisep sarining kembang rudah indriya Dewi Putri mantili kaya ginubah jantunge jumandhaaning taman arga soka patamanan ingkang den yasakake Prabu Dasamuka ing negari Ngalengka Diraja. Nadyan to sarwa endah sesawangan ingkang asri suprandene Sang Dewi Putri mantili datan kepareng sare mungguing Mas Mukti datan mantul mapan wonten ing griya Bale Kencana amung mapananing sangandhaping wit naga sari kawis tingalan gagra kusika kurwaking iga gegambangan Guwaya payus netra cawong dada mendelong suprandene maksih kawis tinggal ayune Dewi Sinta sumunar cahyane pindha mantasaning widodari Betari Supraba sinten to ingkang mungguing ayun nenggih menika putra Sang Gunawan Wibisana ingkang mijil pawestri nenggih ingkang awewangi Dewi Trijata Renten dalu anggung nglipur murisukaning griya Sang Dewi Sinta parandene kaya datan lipur ing pangimur-imur datan lilih ing pangareh-areh prapta saking katebian nenggih Nalendra ing Ngalengka Diraja Sang Prabu Dasamuka cahyani rasumunu Sutyaning sun wong ayu, sutyaning sun wong manis, dung dung neng dede, dung dung neng dede, terenggalung sing rupuk meong wak pedegur.
Sutya rektosan rebuk tatya sira wong ayu. Regian sinta tolehen pun Kakang Yayi. Bapak, ora Bu, Prabu kowe ngaliya. Kowe ngaliya. Ngaleh. Kula menawa dipun dawuhi kalian mau Prabu supados leladi dhateng Mau Dewi to. Iya ning saiki aku teko kowe ngaleh. Ayo ngaleh, ngaleh. Ngaleh ya. Wonten mriki ki Mas. Ngaleh, tak sangoni 50. Ngaliya. Batu batu sugih dasare. Pakne gedhe kaya 50. Ora usah gogean cangkem. Ndang lunga. Ora Bu. Nuwun sewu mbok iki anggenipun mawas penggalipun Mau Dewi mbok iki sampun ngaten mekaten. Menawi ngungkur ngrumpaka menika mbok inggih mawi basa sastra ingkang linangkung. Wis aku kaya ngene iki sok glokok mbayu bathok ya kaya ngene iki ora rasa cerewet. Minggat ngaleh. Ngerti ngaleh ora? Ayo. Iya sampun. Kok meng nang kono ngaleh sing adoh. Sinta Sutyaku wong ayu. Sawangen negara Ngalengka iki. Sawangen. Sun Rewangi toh pati nggonku nyidra kowe nggonku nggawa kowe saka ing alas Dandaka nganti temeka ing negara Ngalengka kene. Kejaba saka kuwi wong lanang milih wong wadon mengkono mau mesti ditimbang lan tinaliti. Siji, adaane perkara karupan, loro kelakuan, kaping 3 kagunan, kaping 4 kawiryan. Wong wedok ya ngono. Akeh-akeh milih wong lanang mengkono iku. Karupan, pandeng, rupa bagus lan ayune, kelakuan, bebuden lan wewatekane, kagunan, guna, babakan kepinterane, kawiryan, wirya, pandeng, pangkat, derajat, kawibawane. Ning nek wis ngrembug derajat, pangkat, kawibawan, lumahing bumi kurping langit, ora ana ratu sak donya sing madani Prabu Rahwana. Ya wibawane, ya sugihe, ya sektine. Samubarami, sambegana. Ino Oh Prabu, kowe meneh ngaleh. Tobat. Ora ning kene kok ya ora entuk. Sinta. Dasamuka. Lah mbok ya ngono. Wah, wis gelem wangsulan ngene iki aku mbungai. Gelem wangsulan ngene iki senengku ora umum. Lagi iki kowe pirang-pirang dina cumandha ning Taman Argasaka kok lagi iki nyebut jenenge Dasamuka. Terusna wong ayu. Iya. Kowe maling julik. Wah Prabu. Ngalih. Setan kowe kon ngulah ngalih ora. Kowe maling julik. Nyidra aku ora wani nyododon didodong. Upama kowe wong lanang tenan nembung marang Pangeran Rama mesti kowe diadepi. Mongko kae Sang Prawiratama sekti putus sing jurit ora wulap nyawang bebatang. Kowe mungsuh Sang Regawa guru lakiku kang sejati. Tanding tiasa ning alas Dandaka. Ketiban jemparinge Sang Rama Wijaya mesti lebur tumpur kuwandamu. Kaya ngono kok ngaku wong prawira. Ngaku wong dedaya kowe nyolong laku. Kowe wani nggawa aku tumeka ing papan kene. Yen to kowe nganti ndemok kusikaku bakal tak beset nganti tekan daginge. Piye? Setan alas kowe. Pengis wicaramu. Gatelke kuping. Rama aja ngukup, Rahwana aja ngukup pateni kowe.
Hanuman ngabekti. Tobat. Suara apa iki ya? Suara apa ya? Tobat. Sing nembang ki sapa kok apik temen to ya. Tobat. Aku kaya tahu suara iki nanging wonge kaya ngantukan ya. Pitaya ing batos. Tobat. Golek ana ngendi Trijatha. Kadosipun kok swantenipun wonten mriku menawi kula puruki mriku kok wonten mriku ngaten lho. Tobat mriku. Kaya wong bingung. Dutaning Sri Rama kang yen Gusti putri kang jinidreng julik. Kuwi kok kongkonane Sang Rama nak yen ke Gusti putri kang jinidreng julik. Kuwi sapa ya Trijatha? Tobat. Sapa ya penyan sinten mbok nggih mandhap. Monggo to penyan sinten? Rahwana si maling hamba kinen matur. Sangsaya dalu hararasa byor kang lintang kumedhap titi senyap tengah wengi lumrang gandaning puspita kareng iwaning putyanira sang Dwijawara lir swaraning madu bronto manung sungsarining kembang
Enget ora ngira dene sira ingkang dadi dutaning Sri Rama pepundhen kunyatane kowe bisa ngaturake sing Satya Ludira iki kagungane Pangeran Rama. Nggih, nami kula pun Hanuman Gusti Ayu, pangabekti kula mugi katur. Iya, tak tampa gawe gedhe ning atiku lan banget panarimaku. Batobat. Dipun tepangaken kemawon nggih batobat Nariwanda kok bisa tata jalma batobat pulune le nyenengke putih kek nggondodo ya tuwuh apik banget batobat mbok pinarak pun mriki ra didangu batobat kenging kangge dolanan nggih Raden. Nggih dipun tepangaken kemawon kula pun Anoman. Inggih dipun tepangaken kula Trijatha Raden. Kula Endang Trijatha. Inggih. Mbok inggih sampun dipun colaken anggenipun nyepon mboten menapa-menapa batobat tangan kethek kok ya apike Raja Mak batobat. Ambune wangi batobat. Raden pinarak nggih pinarak. Dalemipun pundi? Mrika mboten tebih saking mriki. Pinarak nggih. Bincang kemawon menawi sampun tetep ing dharma kesanggeman kula. Nggih. Saestu lho pinarak lho. Anoman kula wonten dawuh Kusuma Dewi. Banjur kepiye kahanane Pangeran Rama ing titi mangsa iki? Nggih, Gusti Ayu. Kinten kula mboten benten kalian Paduka Kusuma Dewi anggung mangangen-angen ing batosipun. Renten dalu ingkang musik wonten ing batosipun Sri Rama, mboten sanes kejawi namung Paduka sesembahan kula Gusti Ayu Rekyan Sinta. Iya, Anoman. Nanging banjur kepiye dawuh piwelinge Sang Marting Dawana Pangeran Rama? Nggih. Estunipun kula namung dipun dawuhi supados nakyenaken dununging Kusuma Ayu Putri Mantili rening Paduka sampun yektos lenggah wonten ing Taman Argasaka mapan wonten negari Ngalengka. Cetanipun Gusti Pangeran Rama ing benjang kondur Paduka badhe pinethuk piyambak kalian Gusti kula Sang Marting Dawana. Mangancur lampahing angin guntur akraning arga goro-gornita kagiri arek bumi prakampita padula mangambak-ambak Kultan treswar lan blesus ong Anoman nyoto gedhe banget katresnaning Pangeran Rama marang aku. Muga ya Wang Agung bakal nemokake meneh kelawan guru lakiku. Inggih Gusti. Sira Baliya tak kanteni cundha manik kancing gelung ingkang tak agem iki aturna ana ngersaning Bathara Rama Anoman. Gusti kula Sang Ayu mundi dawuh Paduka kula namung badhe ngestokaken dawuh Paduka. Iya aku nyuwun marang pangwasaning Dat Kang Murweng Dat muga-muga bekti lan kasetyanku marang panjenengane diayomi dening Hyang Lata Walhudya satemah pinanggya bagya mulya ing besuke ya Anoman najan to kanthi dalan kepiye wae. Lho nggih ngestokaken dawuh kula nyuwun tambahing pangestu Gusti. Iya Anoman. Mboten pinarak. Mbok pinarak, ya ampun. Raden. Pinarak to Raden. Ora to malah gumujeng ayo pinarak sekedap kemawon pinarak. Raden. Ayo Raden.
Kula menika tasih gadah jejiban. Kula kedah enggal wangsul dhateng papan kula. Nggih, wangsul nggih. Monggo di mampir sedelok kok ya ora kersa lho, Batobat. Pinarak. Bencang sanes wedal nggih. Mboten gantalan taun Sri Rama ugi badhe ndarat wonten ing Alengka. Inggih, nanging lajeng mangke menawi dados perang gegempuran menapa kula saged pinanggih kalian penyan, ora. Menawi peperangan menapa kula saged jejagongan kalian penyan. Ora. Pinarak to Raden. Wah, tes wingi. Anoman kowe aja mumpar mampir. Batobat mampir kok ya mboten pareng lho apa Dewi menika mung sekedap kemawon. Nggih, menawi mboten kepareng mampir nuwun sewu mangke rumiyin. Kula nyuwun tandha asta kemawon, tandha asta. Nuwun sewu. Kula menika mboten saged nulis. Dipun gambar, plentru ngaten mawon. Kula sampun trima. Dipun gambar. Dipun apa nggih? Ngaten. Nggih ngaten. Lah nggih ngaten dipun ngatenaken malih. Mriko radi mriko. Nah, lajeng mandhap malih. Nah, ngaten. Lajeng menika radi dipun lebetaken mriko. Niki gambar napa? Mboten genah gambaripun kula sampun remen nggih. Matur suwun nggih Raden, matur nuwun. Mangke rumiyin. Menika menapa? Menika gambar kula. Waduh. Kedah dipun asta lho, mangke wonten margi kangge delok-delokan nggih. Inggih. Hanuman malumpat sampun prateng witing Nagasari. Mulat mangandhap katingal. Wah, piye nggonku bakal ngukur jero thethek ing Alengka. Yo, ora bakal kurang akal. Kawirusaing taman Hargasaka sandrane yayah ngembat penjalin. Oh
Hoi
Wayah. Oh, ah, ah. Oh. Oh. Ha. Oi. Ah. Wah. Ah. Hayya. Ai, polo. Wah. Hey, wayah. Wah. Ah. Hayya. Hai. Wah. Wah. Wayah. Wayah. Ah. Yey, oi! Wayah, wah, ai, wah, wayah, wah, oi. Kapokmu kapan? Kelap-kelop mripate. Aduh, kowe sapa Raden Indrajit? Ya Raden Megananda. Aku Hanuman. Dutaning Sang Rama Wijaya. Wah, penyakit Klebon Pandung. Kowe wani ora arek Taman Hargasaka. Kowe arep apa ayo? Yen pancen wong sak negoran ngeroyok aku krocoken ora bakal lirip karo Biatang. Wah, tak kurung gedhong waja dhisik kowe. Saksa krura kiri-kiri kang nyoler Prabata abang ngawakar mangwuk ing mungso aminta lawan anggra sing napto katinggal yun manubro. Ana apa, Cit? Carine kok bubar-bubar. Wadya buta tungguk kemit. Inggih Rama ngaturi wuninga bilih. Wonten rewanda seta naminipun Hanuman, kengkenanipun Rama Wijaya. Lho, Rama bocane Sinta? Inggih, ah bedes elek. Mbok papan ki ngendi, Cit? Kula bandha kula papanaken wonten ing Gedhongwaja. Iki jeh bengi. Dinteni sesuk pletheking Surya. Dipateni Cit aja dadi klilit. Ngestuaken dawuh Dewadi.
Katepang kemawon Raden Hanuman, nami kula Gunawan Wibisana, kula kadang mudanipun Alendra Ngalengka, Kakang Prabu Dasamuka. Aduh iya. Kenging menapa? Menawi jengandika kadangipun Alendra Ngalengka jebul ganep trapsila jengandika dhateng kula. Nggih. Kula nyuwun pangapunten, klintuning panindak Kakang Prabu Rahwana Raja. Nggih. Estunipun walih-walih menapa jero? Mboten kirang-kirang anggen kula ngemputaken murid Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos angewat garwaning Sang Rama. Parandene semunipun boten kesedu nampi menapa ing dados aturing para kadang ingkang anedahaken dhateng margining kayuwanan. Mila rening kula wonten negari Ngalengka puniki boten gadah panguwaos menapa-menapa Raden, wontenipun nggih namung sumarah dhateng purbaning kodrat ingkang kelampan wonten negari Ngalengka. Raden Anoman, kula saged mangertos bilih sejatosipun jengandika menika utusaning adil ingkang badhe ngukum dhateng tiyang dosa. Waduh, Raden, sanget boten nginten bilih ing papan ngriki wonten mustika sumorot ingkang gandhanipun Arum Andupara namung kewala menapa inggih lair batos anggen paduka ngendika dhateng kula ing kados mekaten. Inggih, Raden, waleh-waleh menapa? Yetosipun sedaya ingkang dumadi wonten ing Janaloka menika sampun boten badhe uwal saking pamerdining kang akarya jagat. Mila bagya mulya tiyang ingkang boten gadah nanging caket dhateng kang akarya jagat. Bagya mulya tiyang ingkang sedhih margi badhe pikantuk lelipur. Bagya mulya tiyang ingkang alus bebudenipun ing mangkenipun badhe anggadhahi jagat raya saisinipun menika. Bagya mulya tiyang ingkang demen luwe kalian ngelak amargi sedaya menika badhe dipun paringi raos pemarem saking Gusti ingkang Maha Agung. Lho, kula namung nderek mangayu bagya kewala menapa ingkang baduka tindakaken wonten negari Ngalengka kula mboten menang anduwa Raden. Kula ngertos lan kula saged ngraosaken bilih benjang-enjang kula badhe dipun siksa dening Prabu Dasamuka. Mboten wurunga kula badhe dipun damel pengewan-ewan wonten ngriki. Mila kula nyuwun kanthi sanget samangsa-mangsa dumados perkawis menika. Kula mboten badhe wantun dhateng dedunung jengandika Raden Gunawan Wibisana. Kula aturi ngawur-awuri janur kuning. Nggih ngestaken dawuh. Mboten gantaran wekdal kula badhe saged pinanggya kalian sesemban jengandika mentah kados menapa bombong ing raos kula Raden. Nyet-nyet diapur ram bejaji. Ket, kula wonten dawuh. Andhek nemu kethek siji nggegerke wong sak kutha. Kebareng paduka aja dibleh. Tumpukna kayu obong. Dibakar, Ket. Wis baken dawuh. Panjawa tata keti wisaya indri Yaksa Sarameru uta bawana bana margana Samirana lan warayang
Mubal babal kang geni ingkang sekawit mung sak lumbung Bandung. Palandene gumrubuk saya ageng ngobong Sanoman. Mekar salirane sak gunung nganti kaya harga kawlagar. Wah, kobong. Ya, telah. Tatap kemudak. Kobong. Ya, telah. Ya. Out. Kobong. Anoman si kethek putih sowan taman konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih bangga
Wah, meledos siji, Mbak. Global kutha Gorongalengka dadi awu.